Wah, jan apik tenan. He. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tak undang sayang iki jan. Oleh wae. Oleh. Oleh. Yo, aku selak kangen arep suara khas campur sarimu. Kangen suarane apa kangen apane? Kangen kabeh-kabeh. Blengah, blengah. Masuk kabeh-kabeh. Yen memajang mengkaro janur kuning. Aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok kapane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Oh, maksudnya cengkrok iki. Kepiye iki nek wis wong loro ngadeg kabeh iki kepiye Mas? Ya wis, bagus nek wis ngadeg iki ora linggo. Oh ya. Iki kan nembang ta iki? Hah? Kan nembang. Lha iki ana mbokmu. Mbokmu sing sijine ya gek omongan. Lino, Lino. Aku ora dadi obat nyamuk. Kok dadi obat nyamuk to, Dik? Iya, Kak. Iki ki rolmu karo bojo-bojomu. Yakin bojone kuri iki tok awake dhewe tok. Geng digayang ke duh los ora rewel handuk ya matur sembah nuwun lah ya iki dibukani sinom sik ya terus mengko diteruske karo ibu-ibu waranggono ya siap ho nulat laku to sawai sembar
wis areng anu mik wis wis dianu ya ora apa-apa senengane ngono aku wong karo mbah ibu karo sindasi kuwi aku metermen wah metermen sentimen mah kurang dawa ya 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 meng guyon wis ya meng guyon karo mbah Tarti aku seneng guyon jadi kok kayak Pak Pardi iya iya Pak Jadi binapsu topo digawe apik digawe becik ora ngertane iki apike dipolo wae. Lah iya. Lah wong-wong kaya ngene iki senengane ora. Aku ya meng guyon. Lah iya. Ning tenanan. Lah iya. Yo. Ama dengipun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo, gih alhamdulillah sepisan kula ngaturaken nuwun kula nuwun wonten ing tlatah padukuan Kedung Karang Tengah. Yo, Guru Kidul DIY. Oh ya matur nuwun. Heeh. Wonten ing dinten Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Oh iya. Iki mengiki nduk acarane apa? Acarane utawa ujube ya kuwi tasyakuran utawa slametan pandhi besi miwah bakul Dwi Manunggal. Ya
kandri ngenekake acara acara wayang kulit. Oh iya, matur sembah nuwun nggih, alhamdulillah nduk. Yo matur nuwun. Heeh, iki acara iki wah jan yo luar biasa. Yo papane kepenak. Yo yo jan rada wiyar. Oh iya, jan wiyar iki nduk. Lah iya. Heeh, alhamdulillah wis bakul iki sak dalan ngulon kae iki wis ora ana enteke. Oh iya. Parkire ning kidul kuwi ya supaya cedhak kok nduk. Oh lah iya. Kulon kono ana. Ana sing kidul iki parkir VVIP. VVIP. VVIP iki prematur, prematur. Prematur iki anu kae lho nduk. Sing khusus eksekutif atau eksekutor kae premium. Eh udu prematur, udu. Prematur iki bayi lahir 7 sasi. Lah iya seneng ngapuk ora nggih, mugi-mugi tambah sangsaya raket anginipun kekandangan ya, sangsaya rukun ayam-ayam tata titi tentrem para sederek-sederek kelompok pandhe besi ya, manunggal anu bakul duwi manunggal ya. Oh matur sembah nuwun. Eh nuwis kok sing taun wingi-wingi ya, tak kira acarane rasul ya. Dudu seneng ngapuk ora ya, kulino ketentone rasulan. Oh lah iya ora masalah. Eh muga-muga sangsaya raket, sangsaya rukun paseduluaning para kelompok pandhe besi lan bakul duwi manunggal. Oh iya matur sembah nuwun. Heeh. Iki ngaturake panuwun ya dumateng para tamu undangan ya, sapa panjenengan setunggal asisten 3 ya, angka loro staf ahli hukum ya, terus angka 3 penjerai KA Dinas Budaya ya, KA Kominfo ya, KA Dishub Dinas Perhubungan ya, KA Dispar Dinas Pariwisata ya, KA DPMKP 2KB ya. Matur sembah nuwun cih, matur sembah nuwun, mugi saged dadosaken berkah kagem sedayanipun. Amin. Lan matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan kula sak rencang wonten ing mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan warga ing mriki tansah pinaringan sehat bagas waras. Mboten wonten rubeda punapa-punapa ingkang dipun gayuh saged semulur saged kasembadan. Jujur semulur anggenipun nggadhahi kekayuan ya, nglampahi kewajibane ya. Amin. Matur sembah nuwun. Ya. Matur nuwun. Ya muga-muga ya sangsaya raket kekadanganing para warga ana ing kedung kene, kedung Karang Tengah iki nduk. Ya matur nuwun. Haah. Iya, matur sembah nuwun. Wis, aku guru enake ya guru ngaturke panuwun ingkang tanpa upami. Ya. Matur nuwun banget. Matur nuwun banget. Iya. Iki uga ana tamu undangane sapa meneh? Ana ya kuwi penjane kelompok pandhe besi kajar 1 2 3. Oh iya siap, matur sembah nuwun ya. Kese iki ana WA tak wacane ya. Iki uga ana salam ya saka penjane Pak Rian Eko Wibowo putra Bapak Suharno Nasdem. Ya matur sembah nuwun, salam balik. Uga salam Pancasila, semangat dan sukses untuk Muswil Pemuda Pancasila, muga selalu kompak lan jaya. Yo amin. Heeh, sangsaya rukun kadangane sangsaya raket. Yo matur sembah nuwun. Heeh. Iya. Terus iki awake dhewe ngopo? Wis ngaturke panuwun. Yo banjur awake dhewe ayo nepangke para sinden. Yo ya mbok menawa wis do para miarsa ning para warga ning tlatah kene wis padha pirsa, wis padha tepang kabeh. Ya, ning sak urane ya dikenalke iku syarat. Oh iya. Iki ngarep mburi. Ngarep mburi kok, Nduk. Ya, sangka kae 9. Ya. Ora apa-apa. Saka sing pojok etan kana dhewe. Ya, ana Putri Nil Sudarti. Ya. Saka Jeruk Legi kuwi mbah dhewe. Oh iya, mbahku. Ya. Mengulon ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Oh iya. Terus mengulon ana Bu Tarni Ihi. Ihi. Ketane. Oh, ana Mbok Jumring. Bu Susmiati saka Kajar. Oh iya, cerak. Cerak kidul kono. Iya. Matur nuwun. Terus kulone Bu Susmiati. Lah lagi Bu Tarni. Iya. Lagi Bu Tarni saka Ngelebak ya, Wan. Ya, terus ana Bu Tias saka Randusari Watu Sigar. Ya. Mengarep saka Tan Dewe. Ya. Iki sapa jenenge iki? Oh, iya.
ketitik saka gelungane aku apal iki Mbak Saras 008 ya. Skondringo Jawa Barat. Ndelingo kok Jawa Barat. Ndelingo Bantul. Yo gawane, gawane garwane. Ya. Iya, mengulonono, mengulonono Mbak Yanti. Yo. Waduh. Terus mengulonono sapa? Ana mengulonono mbokmu, mbokmu. Kok ganti haluan kowe saiki? Ganti wae. Iya. Ya nek iso ki loro, nek iso ki loro-lorone tak rengkuh. Atau kita orang kau semua iso rukun nyinden bareng wong loro terus no lora kok opo opo ki ora senane kok kanca kanca ki dhewe dhewe pikir sing ora ora aku sing mikir dhewe ora nak mikir dai seneng ngamuk kulon dhewe ana sapa iki ya mbokmu sing siji wis kabeh kabeh kok arep di weh ya ora apa-apa nyatane ya wong ki ora enek sing ngerti kok la iya. Oh, oh. Ini iki, nek iki sing anu mbok tuwa. Ya. Tane ge mau anu mbok nom. Oh. Ning apa jenenge? Ora wis bener nek iki. Sing penting ora ribut. Ya aku ya mung geguyonan kok nok. Ya gegojekan mari kena ya. Sosia wis ora masalah nek iki. Sing penting ora ribut. Ora dadi kendala. Ya iki ana nawala. Ana nawala. Ya. Wah. Heh. Sing penting ora ribut. Lah nek arep arep ngentuke kuwi ya kudu ribut. Lah iya kok ya. Lah iya aku ya mung gojek ya. Selamat sukses untuk Pandi Besi dan Bakul Kedung. Amin. Ya, karang tengah mugi tansah guyub rukun kembah ripah lo jinawi. Ya. Nyuwun lagu gugur gunung mewah sambel kemangi saka saka Pak Agus Sulistyo AMD Lurah Baliarjo Wonosari. Nggih matur sembah nuwun. Ya saweran 100.000 masuk ngesak. Ya. Kopo liyane ora tok bagai. Bagai wae iki ora ngerti seluk belukku ning mburi kaya heeh. Tresnaku karo para sinden-sinden iki wis dhuwur ora umum ya tak nggo tuk tak ngokon tuku idep ya lah iya kan lah iya bener lah iya kaya ngono kuwi kas kasu nyatane kaya ngono iya iya ya ora kok jeneng pamer kok aku ya meng ngomong ya terus ana ana namo meneh kita waca nisan kabeh ndak mengko ora kumanan wektune ya heeh ndak ana sing ora disebutke kok ndak lali ndak ora prayoga kedadian yo ana nawala ana tak wacane yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam kagem yucangik kula nyuwun lagun Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Mega yo lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun amin lan kagem ki dalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat sehat selalu amin saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi bapakne Lulu ya oh, matur nuwun nggih matur sembah nuwun wassalamualaikum. Waalaikumsalam sawerane 1000 masuk ngesak meneh ya alhamdulillah alhamdulillah sesuk iso tak nggo tuku gapit ya oh, oh. Ora tuku sendal ora sendal kuwi anyar meneh tak delikke sangka apike iki ndak ilang tak delikke ning isor kendang mau ya ora masalah kowe mesti ngono kuwi ya mergo penjahe pangku kowe iki usil ngerti barang apik ngono dikanrongi go bali ya patute dipolo wae gah ora sikat kumban ku sikat WC ojo banget nek karo rombongan ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke ya nek dikono kowe iki seneng atine lho nek sing ora cukup ya ya men seneng atine ngono wae lah la iya niatku iki nyenengke kabeh ya pemirsa terhibur para miarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawegan iki jenenge sing nganggap ngono ya terhibur seneng penarengan sehat bagas waras nah, aku wis seneng ngrasane bene ya wis alhamdulillah wis bersyukur la iya ana nawala ana kagem penjaluk Mas Dalang
ing sak mangke kula wancil buat utawi guru-guru kula badhe nyumbang lagu saking Lupak Endar. Ya rada pilek aku. Lah iya, mula rada atos suaramu. Atos wae nyuarani para dolop. Ya kanca-kanca. Ya kru masa. Ya sawerane 50.000. Ya masuk ngesak. Ya oh nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya, piye tenan kuwi? Ya terus ana ana meneh. Ya ya ana namolane sawerane se tak etunge akeh iki tenan, akeh tenan iki. Akeh iki. Andel 50 petang lembar 200.000 alhamdulillah. Iya. Engko ya heeh. Ngersake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, tebi-tebi saking Piyungan. Wah, luar biasa. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi miwah. Wah. Tak kira nyuwun lagu Sambel Kemangi karo lagu Tombo Kangen lha pono. Ana wae. Tombo Kangen ya Sambel Kemangi mau. Lha iya, ya. Gue dipinangkani siji-siji. Oh iya, terus ana meneh. Wis sisan kabeh wae kok, Nduk. Ya. Nek sing grisane ya ngen slarep nabuh ya ngen. Ya. Ora masalah. Nyuwun lagu Sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh, nggih Bu Jum ya. Ingkang nyekar Bu Susmiati ya saking Bapa Lurah Karang Tengah. Ya. Sawerane oh ya 50.000. Ya. Ini iki aku buka amplop nang YouTube dadi kontroversial. Lah mung buka amplop sembuh kok nduk jaman saiki teknologi wis macem-macem maneka warna. Ya hooh sing penting aku konsisten. Ya sak rombongan tek sini sak rombongan konsisten. Ya lah tanpa aku. Kowe iki aja kaya ngono. Aku mung guyon lho nduk. Iki guyon iki ora tenan iki. Anu dalang iki tanpa wiyaga ora mlaku. Ya, semono uga wiyaga tanpa dalang iki ora mlaku. Ya, kudu kabeh iso saling melengkapi. Ya, antarane yoga lan sinden, sinden anu lan dalang, dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi. Ya. Lah iya, heeh. Ya, pancen kasunyatane kaya mangkono kuwi kok, Nduk. Ya. Iki ya aku arep iklan kaos. Oh ya. Nah iki can endorse iki saka kok grupku dhewe. Iya. Iklan apa? Kaos Mazda kuwi sing dol ning kiwa kotak iki. Lah iya ya. Hah? Oh ning ngarep masjid, tane ning ngarep masjid. Iya, hal sing cetha. Cetha wae. Lah iya. Ning ngarep masjid ora ning kulon kotak. Iya. Heeh. Regane sing dawa 90. Weh. Sing dawa 80. Ha, sing dawa 80. Ya, sing cendhek 250. Lah kok larang sing cendhek, weh bahane beda. Oh. Bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek iki. Nek sing dawa iki luwih akeh. Oh ya, mergo dawa karo cendhek. Ya, terus warna kuning iki prodo mas. Prodo mas. Anu brom liyong, brom liyong. Brom kok liyong kuwi ngene jalane. Brom cap naga. Ya, ora sing cendhek regane 75. Ya. Ya ming guyon kok nduk. Oh lah iya. Heeh, ana meneh. Ana siji iki diteruncal ke sini. Ya. Heeh, katur Mbak Cangik Wilujeng dalu. Dalu. Saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam Gubuk Asmara miwah Caping Gunung badhe kakentunaken kagem Bapak Kades Karang Tengah. Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari. Oh ya matur nuwun nggih. Ya wis diaturke kabeh, wis diwacake kabeh pamundutan-pamundutane. Heeh. Ya. Karek minangkani mboko siji-siji mboko siji nduk. Ya. Muga-muga ora ana kelewatan anggonku mbuka amplop mau kasan sing nemu amplop ning kene entuk dhuwit 50. Aja tak ngono. Lah iya, kalingan aku kepiyakan ning omah kae. Kepiye? Aku mbuka sawaran ki ora ngira enek duwite 100 sing kecer ning nggon jero ngisor kana. Heeh. Bareng bar wayangan ki Pak Jiku nglusati debok ki nemu 100. Kok ora omong aku iki duitmu ngono. Ya gur disak wae. Jenenge nemu
Ning yo pancen tak ikhlaske tenan. Yo men ku tumbas rokok. Heeh, men ku tumbas ses. Yo. Ya pancen yo nek aku Pak Deku siji kuwi iki yo. Beda. Yo bedane, bedane yo ora padha. Oh iya. Lah yo diaturke siji-siji. Siji-siji. Yo. Arep apa sik iki nggih? Nanti songko kae. Hah? Podang kuning ke wo ya. Oh, podang kuning ya. Sik endi to kelak golekane. Oh ya heeh iki. Sing di dhewe ya. Mosok ya langsung ngedeke mega to kita. Nyekso dalange ngono kuwi jelas. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Iki sing disungi sing dijaluki mega. Oh, saiki mega ngadeg. Ya. Orang-orang jombokmu ini. Eh, nek wiki rang muni, wiki rang muni nek. P. Kenyanyiin apa Mas Da? Hah? Kenyanyiin apa? Podang kuning, ora aku muda apa? Mboten. Aku budek kok. Unek tenan. Unek tenan awas kowe. Emang wis tenan. Wo ya, syukur alhamdulillah. Aku wonge serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Omongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Memek diserius iki kok wow sedur wah digawe becek ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira iki wae kon nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Kowe kok mbok nom. Terus rampung lho leh kowe nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Eh lha aku ki peka kan dhisik gur tak anggo meneng ngerti ra? Wis tenembang ora ra. Takoni ora ngaku iki ora. Wis kakek apa? Takoni napa? Ah wis ngaku kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Ya. Napa Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja kon. Ora tegese iki saka anune lho. Ya. Ya. Nanu-nanu. Natian wujud temo. Paksi Sri Kuning Utu kaya suarane bulia asli persis tenan mirip tenan mirip tenan mirip bulia penuh kesleo ngeweok jordi sendiri weh murah lho ceng mirip tenan mirip suantre bulia narap ngomong kesleo lagi saya terus terang lah ngurah udan aku seneng rendeng seneng aku seneng rendeng eh? Ya Allah ora aku timba Elisa ya lah nek iki nek aku ngene iki diliarke. Iya. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halo Asmanis. Terus golek i
si podang jenar. Ki ana pamundutan saka sapa? Saka penjane Ki Ageng Pandanalas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Ojo Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek goro-goro wae. Ya. Mbak Mega terus Tarian. Hah? Saking Mbak Elisa lho. Ajan wae iki kaporit ta. Apa? Kaporit ning YouTube. Kaporit ta apa ta sing cedhok. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Aku pas wong iki bingung kae. Bingung kae wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lambung. Aku jane iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingung kae. Pilih aku atau dia ngono kayak wis gak ora wis ditake ora pilih dua-duanya gampang ipa pengatiku nyanding ya men nyanding bisa dati kenapa mas? Manten si manten siapa? Kimpul Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Megae kaya seneng lho. Pek nomoh wenjer kayak Mas Kimpo. Weh, orang le remoh. Lah terus? Yo, kuwi mau. Kuwi mau ngapa? Eh? Sing jelas. Aku kuwi roh lirikane Kimpo karo kowe iki koyo beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane iki ora padha. Yo. Tombo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggole sing tak sayang. Yeah.
sing tak sayang. Sampun kato. Arep lungguh kowe arep ngadeg. Aku arep lungguh wae, aku wis aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis wis saiki nggawa arjen, nggawa ketipung kek kowe ndangdutan ning perapatan kana ya. Perapatan dhewe ae. Iya ora. Ana pamundutan meneh ya saka Jakarta ya saka dise tak golekane mbeko ketumpuk-tumpuk lho. Oh iya. Saka penjane Mas Kentrit ya sugeng dalu Masda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wo Mbok Nom. Lah yo. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya, guyon kok enek tulisane guyon. Ha ha ha. Baik di Mas Kentrit wajib pun di TF sembah nuwun matur sembah nuwun Mas Kentrit ya sawerane 200.000 oh iya terus ana ne apa ora ana engko sik engko bae engko sik tak goleane iki saka Pacarjo ya assalamualaikum. Waalaikumsalam saking kula Pak Samingan jeluk Pacarjo Semanu. Oh iya usuk tanggal 5 September awake dhewe warung Suan Prana iya nyuwun lagu Podang Kuning. Wo sampun dipun pinangkani. Yo kula gabung kali sing iki wau Pak Samingan. Wo yo matur nuwun. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo. Terus ana meneh saka anu kosike saka Pak Sandiyo. Wo tak kira request lagu. Yo. Saka anu penjane Pak Sino Kalasan. Ya, Pak Sino Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Oh iya. Mengko bagiane Mas Bagong ya karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Ya, separingane Pak Sino. Heeh, sing kok ora metu dhewe. Ya. Matur nuwun. Heeh, terus ana iki engke sing kon saka Mas Kentit iki engke diutamake iki. Mergo ya pancen mbok enom tenan. Yo, mbokmu. Ayo mbokmu ngajeng mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ayo nduk, ayo nduk. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati, mbokku maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kentrit ki anggere nyentok mbokmu nom wis. Diutamakan ya. Kok nek ana sing cemburu, amen. Iya, wah jan apik tenan. He. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare?
Alhamdulillah sehat. Oleh rata udang sayang ki jane. Oleh wae. Oleh. Oleh. Iya. Ku langsung update story pol set. Apa nih? Iki hadimu gawe story sedih. Kok sedih? Tanya apa ta, Dik? Ngambuh kowe. Ya. Ayo. Cek, kok aku mbok enom to, mbokne aku mbok tua, iki mbok enom. Wis gampang lho, wae ora gelem kula. Nggih, satenipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karang Tengah nggih. Inggih, bener. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa selamatan Pandhe Besi. Oh, nggih. Pandhe Besi lan bakul dhuwur. Syukuran. Iya. Nggih. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ra ya ora. Ya. Iki aku kon ngopo iki? Hah? Kon ngopo aku? Iki capek gunung. Capek gunung. Heeh. Aku piye? Kepiye, Mas? Allah. Cak duit ya? Es ngantuk apa? Sentemnya diteke pak? Hah? Tengah sentemnya diteke. Lah, ayo nyaman, Mas, terus ngatek kurung. Wah, cak se. Ngatek kurung. Oh, wes ket mau. Wah, lo wes ket mau leh ngatek. Ah, ya. Ingat gak bawa tak? Iya. Ya. Bawa di cengklengke kak. Aja meri, Mas. Aja nangis. Yo, aku selak kangen harus suara khas campur sarimu. Kangen suaranya apa kangen apa nih? Kangen kabeh. Blengah. Wis kaya saben wengi. Iki sido apa ora to, Jan? Sido wis gak ora, wis ora. Saben wengi. Apa sanggup? Kas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Masuk kabeh. Yen memajang mengkaro janur kuning. Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Oh, maksudnya cengkrok iki neng. Mau ora tak ngonoke mangsaku? Hah? Mangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya duwe. Duwe taro liyane. Ya liyane. Apane? Oh, ayangi. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas. Ya, hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kempeng wae waton gunung. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurunge yo kan kono. Pacitan. Pacitan. Serwi.
aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok kapane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Panas. Apa to? Apa to Mas? Jenengan ki nyawang apa lho ketemu iki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang kowe lho. Seneng-seneng. Oh, Kimpul ora enak. Ya, ayo Mas Kimpul. Oh, nyawang Mbak. Malah hancur ngalehke. Ngono kowe ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Golaki mamake. Panas udan. Ayo. Panas udan. Panas-panas udan. Panas udan, udan panas. Aling-aling, aling-aling, aling-aling. Capek gunung. Ki akhirnya Pak Sandiyo request lagu. Napa? Request napa? Ini Lur Dewi Maja sukses nggih. Ya. Salam kagem. Oh iya ya. Nuwun saya mboten saged nderek nderek lewat YouTube mawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabayan. Transfer melalui doa. Jos. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung? Ya. Matek dagilan. Matek. Kok aku ketemu iki mbaten kayane sik anyar ta iki? Endi? Ana sing anyar ta? Sopo? Pokoke ana sing anyar HP-ne Mas Kimpul ketok anyar. Wes, alah alah alah. Oh, HP-ne sing nyelentem. Iki ta, iki ta. Oh. Wow. Sing ngendang barang ya HP-ne ya anyar. Kuwi sandale kuwi sing anyar ndak. Oh sandale ya anyar. Heeh. Bar mayang iki jur sandale anyar. Natian wadon sarto. Suara suling kumandang suara Nekelakon minum mane banyu tane Yeah.
jujur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono iya sayang. Orang ya, orang ya. Menutupi kesedihan. Dapuk, dapuk. Pokoknya aja katek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa. Guys, kalian go. Ya.
Ngapa ta, Pak? Aja ngono kuwi, ora ya meng guyon. Iya. Ana neh. Iya. Sik kok sik dilit. Golekane ya sambel kemangi. Iya. Ana sik kok sik. Oke banget ya pembukaan nanti. Wah, jane ora. Iki kelan kaos mau. Gubuk asmara. Iya, ke sapa sing bareng? Iki tane Mbak, anu ki sapa ki? Mbak anu Mbak Yanti. Iya. Gah, ya Mbak Yanti jumeneng. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Iya. Heeh. Suara napa niku? Eh? Suara napa? Suara cangkem niku. Wah, pedes iki. Iya, pedes kok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bu anu Mbak Yanti. Heeh. Nggih, leres Ibu. Siwa, eh? Siwa. Oh, ora siwa. Lah, leluhur. Suara lakon Yanti nitis. Apa kuwi? Nates. Di anu wae bawane apa jenenge gubuk asmara. Sing anu neka kae. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Wah, nek iki karakter suarane. Apa lantang? Iya, cetro. Iya. Alinho nyuarani jare. Ah, lha Bu. Iya. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Ling mutan lelampahan kangka uri wis sagongane cangkem dhewe. Urung sing. Ah. Yo. Tur. Yo. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro ya karo mongki pola wali lah iya yo yeah.
Luhur Yanti iki jane. Kepripun? Jane masuk ning wis tuwa. Kabeh-kabeh lekas, lekas. Urung-urung tuwa. Hah? Urung tuwa, anggere arep tuwa tak lorot ra sida. Ora sida. Ra sida. Carane, carane. Ya anggere arep tuwa dilorot. Apa? Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Katuh. Nggih, matur nuwun pengene leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki ana pamundhutan. Iya, wah wis kabeh-kabeh kok sinten arep dikalapke. Ya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal iki ya paling ora ya ngawur 3-4 sing genah kuwi 8. Sak rombongan iya ana sambel kemangi ya sing nyekar Mbak Saras 008 ya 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 iki ya ya ketua kepala suku Ndes Butrak ya jeneng Mbak Saras ya yo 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 awas. Iya ngalah. Ngapa to? Blenga. Kok jahat e kowe karo aku? Maksude apa? Kowe disepoti lho. Sepoti kok ngono. Aja gelut cene. Tandangono nek aja gelut tandangono. Hah? Ora wis. Iya wis. Senengane kaya ngono kok. Nake piye? Alon apa banter? Lah yo penak abeh. Iya. Iya, nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya, bedane le emane manten ogo kuwi nek banter. Mantene ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget ngono iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang seduk dakduk kuwi pikiranmu kuwi. Sopo to sik dakduk iki? Kowe. Ketut e. Sapimu pakani ro. Ngarit kono. Ngarit. Wae, ora sida ngarit nang ngono kowe. Ora sida ngarit. Iya. Ya langsung aja Mas Kimbol. Iya. Sesuk-esuk. Sesuk. Sekar meras
Do klimak bareng. Weh, lah kecah nek kowe iki. Lah sing ditani iki kowe. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jar omane. Wong sing ngomong. Yo. Lah iya, wis pokoke mbek iki los ora gegas apa-apa. Los. Ya, terus ana apa neh? Ana jane, Nduk. Ya. Fragmen. Ya. Neng apa iso ngedeke anu kuwi. Wira swara. Langkah-langkahe. Eh iya, sesuk bengi meneh. Eh iya, Nduk. Ya. Wis jam 12. Wis jam 12 ya. Iki wis ngentekke agi jam 09, Ding. Oh, sambil kemangi we. Jam anyar paringan kok iki kok. Terus ana anu caping gundung gubuk asmara wis ya bulan tak iki gara-gara prakumanan gending ya wo gugur gunung ya kare dhewe iki penutupan limbuan ya ya iya di balik pelok ah gek kur ya siap sane hawane hawane kaya lagi jagung iya lah iya iki ayo wenduk wis wektune wis esuk wis ganti dina oh iya iya ora apa-apa iya diteruske engko nek goro-goro diteruske nek goro-goro ler Oh,
tiro. Jroning ratri dremonten ingkang kacarita Amung Sang Hyang Pratanggapati judul saking Berang Wetan kaliyan Megasarta Gunung-gunung parandir kang bisa merbawani jagat raya dipitatasi ngamantian dewasane no mau awususo manjinipus ngancik goro-goro Sukra Mangkara Tumpak Minto Cete Tete Kalopo Somo Ngabar Cito Angkoro Rakoto Buto Maisoros Pati Mintu Eka Twitri Catur Ponco Sacapto Astro Nawadoso Opo tuang ganti pertanda nih kang guru-guru ganti garing porwin akses yento no tanggal siji suro tiba di no akad Den arani Dede Kanobo Dede arani akad Kanobo arani kelabang ya kuwi teges tahun kelabang ana wong kang pateke akeh sing padha padudun galak lan sak piturute padha ora duweni subuh sita ora duweni tata krama gampang murina anane mung hawa panas den ilange ngono kuwi yen to dibrasto bareng-bareng kanthi alon-alon Banjurana Soma Werjita Soma arane Senen Werjita cacing ateges tahun cacing akeh wong sing wateke padha mleki padha don paidon padha lok tinolok padha lok-olokan padha basak geleme dhewe nek weruh tanggane tuku mobil bojone kepengin nanging cacing uga ana gunane kanggo ngobati wong sing lara tipes uga iso kanggo mancing lajeng wonten anggoro rekoto anggoro Slasa rekoto yuyu ateges tahun yuyu ana ing taun iki akeh wong-wong sing padha kakean tangan kakean rencana kakean wacana kurangnya realita kokean ngomong ora ana nyatane kokean gluduk kurang udan kaya dene to lagu ilang-ilange ngono kuwi yen to dibrasto bareng-bareng saka awake dhewe-dhewe kalajengaken wonten Dite Kanobo utawi wonten Budha Maesa Budha arane Rebo Maesa Kebo ateges taun Kebo ing taun iki larang udan larang pangan mergo wong-wong akeh sing padha turu ngembo kebo mangan ngembo kebo ora nganggo duga kira kaya ta wiyagane mbeng iki kangaran rombongan Sukanedha ilange ngono kuwi yen ta dibrasto bareng-bareng kalajengaken wonten
Respati Mintuno. Respati arane kemis, Mintuno arane iwak. Nadyanto Suro nanging taun iki dinggo jejodhoan. Nanging datan ana ingkang bisa langgeng kejaba amung jejodhoane antarané dalang karo sinden sing enom. Kalajengaken wonten Sukra Mangkara, Sukra Jemuah Mangkara iwak. Ateges taun iwak. Utawa ateges taun urang. Wong-wong kesing padha tur cinatur galak lan sak piturute padha lok tinolok karo tanggane. Nadyan to tur cinatur adanto padha padu. Nadyan to ngelek-elek tanggane ning ora ngerti nek dheweke iki nggon gitoke nek teleke. Lagi madang. Engkang mungasan wonten tumpak mendro, tumpak arane setu bengine apel. Mendro den arane wedhus. Ana ing taun iki akeh wong-wong sing padha adol, padha nyolong barang ing liyan sing dudu hak duweke. Ilange ngono kuwi yen to dibrastra bareng-bareng. Kalajengaken gegojekan lelampahan wonten ing alas ora rombongan nggih mijilipun kilurah Petruk kanthong bolong nganti wujude tirta kama danu. Tirta banyu kama wong danu lanang ateges banyune wong lenang. Mengeti kelurah Petruk kantong bengkeng dereng buang hajat kawit sore kalau mau mijil saking telenging bale wis muting alas ora rombo padus papan kang sepi. Sowan iso sowan mrene sak rombongan ditimbali ana ing tlatah padukuan Kedung Karang Tengah. Acarane syukuran utawa slametan Pandhe Besi lan Bakul Dwi Manunggal. Alhamdulillah. Iki arep tak miwiti gending apa ya? Aja kuwi hak cipta. Sarap serane iki arep diwiwiti apa iki? Oh anu bae. Selendang biru iso srepek ya iso. Oh srepek wae apik. Truk, heh, ini mlebu kene. Srepek ya, Truk. Ya, ya, nek mlebu kene kana. Oh,
Geng, ayo gayang weh. Ayam-ayam toto ditentrem. Lah yo kareng ada mbok wedo. Ya. Mbok nom. Nom tuwa komplit. Lah iya. Rawuh semua weh. Sapa? Ada deh. Ada deh. Ora yo ngerti dhewe nek tak deke lak yo ngerti dhewe. Wah, serang. Wallpaper apa ora gablek fotone wallpaper. Wallpaper ku mung kaya ngene iki kok. Stiker apa iki mbok ora mudeng aku. Wis waton perik penting sangar. Hah? Anyar bae. Manek moto kowe iki men iso cethok. Dadi iki men ketok njaba jerone. Oh, ketok njaba jerone. Ah tegese iki ayune iki tenanan. Oh, orisinil. Aduh. Alasane tuku HP. Monggo minggu. Iki anak kamerane tembus pandang to. Wis. Apa saiki iki canggih-canggih, kowe iki aja sok kaya ngono. Aku ya men geguyonan. Dah iki wong komen ning YouTube. Aku men ya men. Setiap orang itu mempunyai hak berserikat masing-masing. Heeh. Berpendapat. Ya, monggo. Ya. Ana. Ana dongeng ndek-ndek. Oh. Ya no pamundutan sisi deman eh. Aku bingung sing tak kon ngadeki sing siji apa sing loro. Sing no. Ono. Bareng. Bareng. Ono. Bareng wae ya. Bareng. Bareng kowe wis do ngadeg wong loro. Gak ora. Elisa. Elisa. Ayo kabeh ngadeg megar Elisa. Ya. Bersatu padu. Ya. Bersama mbokmu. Ya. Wah. Lah iya. Wah wis genah nek ngono kuwi. Genah wae wong ora burem kok. Iya. Cacake bojo loro lagune. Temanjo. Loro. Abang biru. Abang biru warnane kayon. Ayo gedo ngembul gedangan ya. Aja ribut ya. Iki ki dong apa ne? Eh? Ki dong apa? Ambung. Ayo kowe. Awas tok garap ya. Kepiye iki nek wis wong loro ngadeg kabeh iki kepiye Mas? Ya wis, tegas nek wis ngadeg iki ora linggo. Oh iya. Iki kok nembang ta iki? Hah? Kok nembang? Lha iya no mbokmu. Mbokmu sing sijine ya gek omongan. Lino, Lino. Aku ora dadi obat nyamuk. Kok dadi obat nyamuk to, Dik? Iya kok. Nyapa ta? Apa aku di nomormu? Tak deloke. Percaya nih HP ini anyar, aku ngelok ya HP baik. Alah, alah, iya, iya, ini tujuan aku naik moto, kue kemana bisa cetuk. Padu nih, ganti HP, saya ini di HP loro berarti? Ora, saya sisi tak, waris ke ya. Waris ke siapa? Hah? Waris ke siapa? Moro tuamu kan? Di waris ke mana cetuk? Gak. Gak. Ganti jok tengelmu. Ora arep tak ganti kae tak nggo geculan ae padha-padha. Padune ning HP oke-oke iki nggo sing siji nggo kono, sing siji nggo kene. Weh, ya ora aku mung seta bukti siji ro kowe kuwi. Sampeyan ora ngerti to? Lah iki fuckboy. Oh, fuckboy to. Yes. Oh, lah pantesan HP-ne wis oke. Iya. Nomere nomere 5. Oh, nomere 5. Oh, Kang HP loro iso dadi 5 nomere. Ora ya gur loro ya wis iso ngarani 5 iki sing ngarani saka ngendi? 5, sik telu utang. Oh, sik telu utang. Pantesan. Piye? Wah, lah bocah iki. Aja kae gampang nesronan kae. Apa? Bahaya kae. Oh iya. Ya. Sapa sik gampang nesunan?
Eh? Siapa sih kembang kesini? Orang, yang disebutnya Mas Kimpol mau. Siapa? Kok ketoku ibarang? Daan. Ya kuwi real. Wah, lah layak story-ne anu apa jenenge melihat senyumannya aku salting. Wah, lah salah ya. Telek. Ayo. Sekombo 6 anu sih cuman. Langsung ya, Mas? Eh, bawa, langsung bawa. Langsung wi lho. Selak wengi lho. Apa-apa? Selak wengi. Iki sesuk. Agak kurang jam loro rong ana. Iki selak ngomple iki lambene kelak segelak selak gatel iki. Ora gatel lambeku iki. Lah. Awi. Napa, Mas? Terusno aku. Iya bener, leres kok. Leres. Terusno aku iki ngopo? Ora apa-apa ya. Wis gek dilanjut. Alah-alah, padune kentekan kata-kata kok. Ora ya. Alah ora kaya ngerti watakmu wae. Sarange yo, sarange yo. Woro wong bagus kae. Iya no. Oh iya, salah. Yo yo yo, nano. Wiwitan. Wiwitan. Ayo Petro Genti, guys, bengi ku ora ngurek aku. Iki ki rolmu karo bojo-bojomu. Yakin bojone kuri iki tok awake dhewe tok. Yakin bojone karo aku mau aku mau nek loro aku mau berarti aku ya wis oke ya Dik aku tak milih karo Mas pengendangnya kewe nek ora ya Mas Kimpo aja dumeh garwane lagi meriang aja nek Mas Yusuf kan 5 nek iki 6 oh 6 heeh aja ya wis ya kita dhewe wae aku mulai meguru nang kono lah kuwi nang juragane kayu kae Pak Jadi kae Jo. Ribon? Yo. Nyender aku iki. Yo. Andre. Ayo Mbak Mo. Mbokku ora mbokku. Iki sida apa ora to jeneng? Sida gara sayang. Bonus aku. Ke arah to yang ngono lho. Cepet yang. Ki cepet yang. Yang po piye yang. Endang to yang. Sayang. Ora sida sayang aku ga. Ora ya, Mas. Alah, takoni kok ora ngaku. Sopo? Kowe kuwi. Takoni ngapa? Alah, nonton dulu piye sik takon. Iki sono buktine iki WhatsApp-e. Piye? Nonton. Jelas. Ora iki saja ya arep pamer HP neh. Kowe mesti kaya aku meng takon lho, sumpah aku meng takon. Nderek sang peke. Aku matang. Pria bagus. Kang kabel-kabel kok arep wis lho nganggo slo-slo ra ta iki ngene slo ngono weh do ngundang Arjun ngono weh ngono yo iki sapa iki jare Petro eh? Petro Bagong ding Bagong suwan menyang kota gede wah larap piro apa piye? Sepiro nek gede ki sepiro? Hah? Sepiro? 15 kilo. Oh nek iki ngresponi ya panggung tenan beto rene. Piye to? Ya, wis kono gek dicekul ngono wae. Ngerti kene ngelih-ngelih. Kuning. Iki sing udud juara filter sapa ya? Kang saking. Woking.
Halo Pak Gus. Di babae, di babae. Iki ngeleh aku, iki ngeleh. Kae Mas apa to, Mbak? Kok gemoy? Ndi to? Halo, Mas, sini ta. Mas Klower kae. Lekane, jalukane, jalukno. Mas apa? Jalukno. Jalukno apa jenenge? Sik ndi ta, Dek? Halo gemoy. Aduh. Kenapa? Mas, sik ka ta, sik. Heeh. Jenenge Mas apa namanya, Mas? Mas. Sik ndi to? Mas jaluk WA-ne. Oh. Lah dalah lah. Kok kowe nyambari barang-barang. Maaf ya, Mas. Saja. Sing endi sing operator syuting pondi? Mas, Mas jaluk WA-ne, Mas ngono ki. Mas jare Dek Mega jaluk WA-ne. Ojo kei jare Dek Mega. Lah tapi Mas jaluk WA-ne. Mas jaluk WA-ne. Lho kok yo ngono banget to, Dek? Ora sida wong kene. Wong kene jebul bar do mlebu kulkas kabeh. Dingin, dingin. Oh iya. Yang dung tang tang tang. Ya ngono kuwi rasane ra dianggep ki. Sing ora nganggep kowe iki sapa? Ora. Sakjane di mana? Sini, Pak. Loro nak nek aku mono kuwi wis biasa kulino ngene iki. Iya kan fuckboy. Ngarane kok sak geleme dhewe. Gender kok lali cakepan. Wah iya, dani aku yang nganti lali lakone tekan ngendi mang? Swara kurang permana. Ing wasesa ngungro. Weh Pak Marisa nyusul. Dari mana? Tidak dari le nyauri jare. Angungrong marang bendoro. Semelang nek tak dadekke sing ketelu. Tia sule. Tia picer ngencangake ale. Rasa terus tresno sesideman wis ora sah gubris dalange wis gak kena luwih becik patenono timbang perpisahan. Kerwolan Proputro lewat kencang ngalismu ke bawah kang lambang rasane atiku senadian posling serius waku aku wisi mampu mateni solamu mongko kowe bocah gunung senatian bocah gunung katuko hangrimpo ngarepinjo.
ever Luwe becik paten nono timbang pepisahan rakyatku Sulastyo tere wangi samudono marang kulawar darwolan peputro liwat kinsangi aku ise mampu lateni selahmu mengko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kapupuh nimprung jiwa ragaku kekurung kehormatan mangrung tundo tanpa pincu hae tangane kekandelen ramune kuwi dadi unike tangane ngapal men Pak njot aleman ramune urip ana kutha gedhi sampun ngatur. Mbok-mbokmu sing tuwa aja linggo sik. Nek anu ngangenteni iki lagu wajib. Welinggo wae. Heeh, welinggo. Sing enom aja ngono. Hah? Sing enom wae. Sing ala sing enom kuwi ya sing ora tuwa. Ngono. Heeh. Sik kowe-kowe aja aja linggo sik. Mie iki ya dicekel. Ngopo aku ora oleh lungguh? Hmm? Ngopo aku ora oleh lungguh? Ya ora oleh takon anu nembang nah. Kowe ngadeg terus. Lagu wajib. Ngenteni. Ya. Ngenteni sapa? Hah? Ngenteni sapa? Ngenteni tekamu. Ya kowe ora teko-teko kok. Hah? Jenengan ora teko-teko lho. Hah? Mbah. Lah genane kene kok PHP. Wingi-wingi lho, wingi-wingi piye? Lah wingi-wingi iki agendane apa wong ora ana agenda. Senengane nglali. Ya ana kelas kaya. Langsung mawon ya. Langsung aja, ndak kesuwen. Lah iso. Yo. Aku ngenteni takamu. Yeah.
Beda wayahe. Ya. Iki wis anu diwalek slendro. Ya. Wah, jane lagu angentane iki seneng aku tenan. Oh, sebabe lirike anu cakepane. Oh, cakepane piye? Ngene iki lho, aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni mutre wahyu. Janjimu tansah sumimpen jroning kalbu. Elisa Kusuma. Iya. Pepujanku. Lah ya ngono ku cakepane. Lah ya ngono. Ning duh Kusuma ora kok Elisa Kusuma ki ora. Sing anak versiku lho kuwi wae versimu versimu ora ora entuk ngono kuwi. Wah. Apa iya? Lah iya wae. Yo teruske lakon yo. Yo. Sowan Bapak iki wis sudah jam 2 pundul 1 menit. Yo. Jam 3. Bandang jam 3 kurang sak jam. Ya. Tunjuk